Piye, Mbak? Mbah Sam umrohe duwike ning sor kasur. Iya. Receh. Iki Lah perlu ditiru, Mbak, ngono Ya iya kowe. Oh, gak kowe jajan pentol ae. Kowe jajan pentol sesasi lo kena umroh ya, Mbak ya. Nek modal arisane titipne aku. Ya Allah. Kuwi anu duitmu mumpung sakmene lho, Mbak. Nek umroh guyon-guyon lho kok iso tenan to. Nekat, Mbah. Nek gak nekat yo gak anu. Gak kok kowe pentol ae. Seblak mie ayam. Seblak mie ayam. bakso. Ngono kok cita-citane pengen umroh. Banyak. Saya bisa mu nek orang tau mati. Ya Allah. Coba nek apa Guys. lembur yo kae soalnya ya jajan soalnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Roti soalnya mbak. Loh, ini Surabaya to, Dok? Ana rungkut mbak apa aku nih warung nih tapi. Ono warung. Flyover. Kok ya wis gede men. Anakmu lho wis gede men ta yo. Bela samane lho. Kayak sak isarku tadi. Nah, atau yo aku 94 tok. Sak isarku adoh. Ya iya. Wah sampean anu aku jek sekolah SD tok. Langsung doli tempe. Lah iya. Sampean ki main goreng tempe Mbah Sam. Saiki ae pensiun kae. Wis gak bakal saiki yo. Kemang sekali sama gak sama tili itu. Wah, lah iya. Tapi ya Ki mau dijajal kabeh, Dok? Lebih deh. Sing kurang. Aku bingung sih. Kuwi ya wis gak apa-apa mbak. Apa yang kowe bela bonita apa? Heeh. Wis sing apa sing kedua gak pen gaun-gaun ngono kae? Kan Aku nek sepupu-sepupunya Oh, nganu Congsam. Iya. Wis ngono ta? Oke. Aku ro ning video. Oke sing Congsam. Iki kabeh kena digawe Congsam, Dok. Pokoke milih warna apa enek kabeh. Karek nukok ning aku. Kayak iso kabeh Congsam, heeh. Terbaru kae. Terbaru. Ngene iki 3 in 1. Iso slim, iso gaun, iso ekor. Ngono kuwi. Yes. Ha! Bekerja yang rajin ya Mbak Luk. Mbak Luk iki bekerja yang rajin. Tenan. Ya ngono sing rajin nek kerja. Dalah. Nah, bekerja yang rajin ben entuk duit akeh. Lah nek tengok-tengok tok sekarang kowe duit sapa? Hah? Golek sugihan. Ngono. Kowe nek bature sugih, kowe apa ki jenenge gelo. Ya iya to. Makanya aku mau golek sugihan. Ngono. Tumbale mepet aku tumbal. Iya. Demite ya wedi to, Mbak. Lho kene bae demit. Baik duit kowe di Nah ya. anu di apa jenenge? Tiga ditumbal. Tumbal kayak ya demite kayak ya. Nan. Baik. Mau kira iki bae demit tok termakne mbok tumbal. Ki menganek tamu pira, Mbak, hari ini? Tamunya ini 1 2. Oh, alhamdulillah ini 2 orang. Wong 3 roti, Pak? Tulung Wong tulung karo Upin. karo wong kopen, guys. Alhamdulillah disyukuri nikmatnya Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Gak perlu maran-marani ning nggon wong digawe. Mboten parah. Mboten pareng duduk mawon di rumah dari dulu Mbak Manohara itu duduk di rumah sudah banyak yang ngantri ya, guys. Jadi nggak perlu HP saja sudah. Hah? Nah, Gitu aja. jadi kita nggak usah nganu ya. Apa nggak usah coba cagak HP nang masuk HP ning cagak HP ning isor. Alah, jahat kowe iki. Kita nggak usah maran-marani gitu. Contohnya ngene, umpamane Mbak Luki arep digawe ngene ya. Mbak, anu, apa ki jenenge? Oh, sing ngerekam ya wes. Mbak, jenengan tanggal pinten gadah damel? Tanggal pinten? Kula dereng niku asal tanggal. Makin damel gen kula mawon. Murah. Murah diomong goblok. Asale napa mawon? Mengke asal kipas angin. Kula nenase lho ngeten. Mengke AC. Oh. Pokoknya di atas 20 juta angsal AC, Mbak. Oh, di atas 20 juta. 20 juta. Piye? Pripun? Pun kula mboten mawon. Loh, piye to, Mbak? Pun
Tak jagane sampean iki. Ngebayar utang. Tak jagane. Iya to, Mbak. Ya. Pokoknya sampean pokoknya ngono lho ya. Berarti tak jenengan kula sukane AC. Iya. Listriknya nggih jenengan damene. Iya. Wis to. 20 juta nek Komplit. kredit. Dadalah komplit pokoknya. Kredit. Saya sandiwarane kat dulu. Nganu, sik bedakne tripod gocek sik kayak. Nah, karo bedakne klambi. Klambine wae ben muslak-maslik ngene apa piye? Madus ora. Aduh sik jebur-jebur aku sak enek tamu kengke. Aku pokoknya enek krungu tamu langsung grutuk-grutuk. Nah, duit iki. Duit. Jerandal. No, jadi kita itu nggak perlu guys moro-moro paran-paran yang omahe wong mboten perlu. Mboten pareng, mungkin nek harga dirinya jatuh. Nanti. Hmm? Kula nanti. Kok ning sisil. Lah maksud jiku warna. Nek Kerja apa? dia seblok kok. Harga diri itu kalau udah jatuh nggak bisa diambil lagi. Sok. Iya. Sopo sih ngomong. Iya, saiki lho umpamane ning kowe digawe terus kowe muni apa iki jenenge? Mbah pripun? Nganu ora sangya sapa dereng? Ora salah apa dereng? Ampun. Aduh, wes lha urip terus marane gede foto gak iso ngadeg to malah ya. Lah nyapa? Arek iki tekan-tekan ngene. Lho, pokoke pesen riyan jopo. Alah gimpun ngono pra ya isin nyuwek rai. Heeh, iya guys ya. Nyapa ora iki sesuai berat. Iya, kok. Ben ngono ae besok. Wih tenan ya guys, harga diri. Jadi awet biyen aku gak tahu guys. Alhamdulillah ya gak tahu marani wong, gak tahu marani ning gone wong. Bah tanggoku, bah sapa-sapa sing digawe gak tahu aku. Tenan demi Allah gak tahu bah kowe nanggap aku karepmu ora ya karepmu. Wedek tanggoku ngono guys aku mikirku. Wong liya ya ngono padha ae. Nanggap gue ya silakan, gak nanggap ya silakan. Gak apa-apa. Bukannya sombong gak guys, karena itu harga diri guys. Itu ya guys. Jadi yes, profesional ngono loh. Kita itu menilai bukan karena apa-apa, menilai itu bukan piye-piye gak. Gak kabeh wong ki seneng awake dhewe, ngono lho. Jadi yo kadang ki wong enek sing apa ki jenenge pengen kono-kono, enek sing pengen kene. Yo kandine aku ki seneng nek apa gak ditanggap tangga ki seneng mergane. Nyapa ora kayak bonus. Gak ngomahi potongan. Terus yo gak ngomahi apa bonus. Bingung. Ya bingung masa tangga dhewe arep regane pira. Ngono lho, Mbak. Tapi ya ben nganu, Mbak, ben ero rego njaba ki sakmene. Ngono. Ben ero nek dikothok ning njaba ki nek sing 10 juta, nek 7 juta. Iki ben ero ngono lho, Mbak Luki yang cantik. Jadi aku ki seneng nek apa enek tangga gak pesen rias ki seneng kok gak malah seneng ben ero rasane oh bae rias njaba ki regane larang. Kayak malah senep wis ra ditanggap. Wah, bahagia dong. Ngapain? Gak lalu potongan. Tenang. Apa nek tangga apa iki jenenge? Gak nanggap terus nanggap wong liya terus larang-larang. Gitu. Wah, iya. Aku seneng malah. Seneng nek bar mantu bangkrut seneng aku. Keblak. Oleh. Bapakku. Arep pangan tanggane. Apa ora anu ngono. Salahmu ora. Seneng aku keblak. Nah, kalau lo skill berat Oh, ini. Kok kene lak nek keblak. Ini ya. Ya Allah, astagfirullahaladzim, dosa besar. menggunjing orang Itu sarang dosa. Mbak Luki lo ya, ke aku lo ya. Aku mau maafkan daku. Sekarang kamu Apa? Cuan. Wih apa toh Mbak? Ya Allah kok cuan lagi. Cuan. Ya Allah kok duit nah kilo. Sidi oke disyukuri. Ya Allah. Alhamdulillah, ini aku sesuai makku toh. Jadi dipekei neh kan Iya, bisa. Gusti Allah neh. Alhamdulillah.
Kondi ki keh. Ini dari orang tadi yang Gusti. pesen rias. Hmm. Ya saya ini DP terus yo jenenge yo DP tali. Loh, Mbak Manohara nggak pernah narjet ya, DP-nya berapa nggak pernah. Pinten-pinten. Sakarepe sing ngowehi kecuali paketan terus luar kota ada ya. Penting ditaleni. Nah, penting Kadang-kadang di biori barang. Nah, kadang kalau dilunasi barang ya kayak somber iki dilunasi iki. Nyauri goigo. Oh, ngene kan. Arep budal rata langsung, guys. Nyauri goigo tenan ya. Iya. Sedang kene aku iki kami duit. Saya oke kok itu. Coba aku diserani wong jare Yahudi. Oh, di komen wae. Mbak, joget ngono Yahudi nang TikTok. Lah ya apa dene kok dipiralne kuwi. Lah, iya. Penting awake ajaran Islam ya, kok gak Yahudi ya. Nyapa? Islam kok. Islam. Islam ya. Nah, alhamdulillahirabbil alamin. Hitungan sik piro kok kaya si sate duwe tiga empat lima nek tujuh lape Baik apa? empat dewe Bibian. kita nanya mbak ini kodi ae sik kodi Oven. kopen 200 Sulung tulung berapa 600. alhamdulillahirabbil alamin kamu ambil. Oke, terima kasih. Hasil hari ini. Kerja hari ini. Ini ya. Bedino wae entuk ngene-ngene kaya Lah, iya. iya lumer cangkemmu wae. Klimis. Klimis nah, tenan. Klimis tenan. Ngene iki lho, jenenge ki nyambut gawe. Terus barusan ditukane apa? Tukane apa? Apa tuh ada apa? Tukane apa ta? Tukane apa kok? Ora jenenge lho, diombeni. Oh, sampe diseprit ben gak kembung nek lembur. Alhamdulillah. Ini dilantah guys, ini kita dilantah. Wong ki aja iri karo rezekine wong. Sing penting intine nyambut gawe. Ya pokoknya nyambut gawe karena Allah Subhanahu wa taala. Ngono. Nyambut gawe. Jadi Mbak Umum bahkan disimpen ning isor. Ning isor kasur. Aku yo tak simpen ning isor kasur. Alah, tak deni saya tak simpen ning bank. Mani yo bayar soalnya. Ngalah Gusti. Pokoknya intinya jangan iri dengan rezeki orang. Iya toh Pak Luki ya. Karena rezeki wis ditakar karo Gusti Allah. Nek tek. Nah, nek kowe pengen nyekel duit, berusaha, berdoa, berikhtiar, insya Allah nanti mendapatkan rezeki. Amin. Lah nek ora awake dhewe lungguh meneng anteng gitu. Kok cita-citane pengen rono, pengen rene, pengen nyekel duit sakmene. Kondi oleh. Ya kuwi meng lho, sing tak omong lho. Ngene ngepet ngene. Iya. Ngepet. Kok ayo ra yes. Iki gundul mumpung piye cek anu. Ngono. Iya. Oh iya. Kedon wis tanggonku. Dek biyen gak iso lho tak ono ngene sak kene iso to. Iya. Gercok. Iya. Larang iki. Lagi ada kowe. Kagak ada. Gak gawe. Wis ben pokoke ngono wae guys. Makasih hari ini. Mohon maaf ya guys sing bulan 10 satu sing tidak bisa mohon maaf. Oke sing gak iso ya Mbak saya. Gitu. Oke tanggane bareng-bareng guys liyane lho guys. Mbak Manohara ki jagani aku iki guys. Tenagane Mbak Manohara kursi tok-tok dari manten sino minim maksimal 3. Yo gak ringkeh cek nom ngomongnya maksimal 3 wis kutok. Lain daripada Leo 3 gak iso. Mohon maaf. Oke. Wes guys. Untuk berapa menit tak singgi? Facebook barang guys ki aku Mbak Manohara ki usahane maksamu. Sampai sih malah. Entutmu. Dubeni sprint dulu. Nah, terus Sik. Ki nganggo sendok, nganggo sendok. nggo apa? Aja lali lho, Mbak, bar kuwi ndang ngombe ngono lho, ngombe obat lho. Lu kok ganteng mana di mantuk ya? Hmm.
Mantuk ae, gak ngobane mobil pickup. Ngubahne terus kejadian mbok. Dibenake pisan STNK ne gung gung kene arep gawe barcode. Yo go. Yo ngenteni samsat to. Terus piye lah tuku nganu? Ya anu to. Ajaran. Yo. Nek tuku solar ajaran gas barcode ra kena. Oke. Gak iso. Kan ada barcode kok. Kan gak barcode gak apa-apa cuma urung metu plate asline gak iso. Mantap. Mantap mergane andike atusan. Ya kira-kira bener. Ben apa? Ben gak masuk angin. Jaluk to. Bener iki saya mau bener. Heeh. Tidak masuk ngain. Lah, nggonku ndi? Bodoh banyu mesti. Ki nggonku ki. Iki lho paling. Sing enak lipstik ki nggonku. Iya toh. Lah kuwi. Ki mun Mbak Anu ki mun. Oh, iya wis. Oke, guys. Tuh ben iki sik backlight ora? Baiklah. Kok kono ora? Oh, Kono lho. kon mundur. Oh iya, guys ya. Kita minum Amer. Minum Homer, Homer apa Amer? Lah ngarani ning anu. Kita minum Homer. Coba oke. Kan kandungan kering. Yo, iya. Iku gak iso meteng. Gak iso meteng lho ngombe kuwi. Kan gue bodrek aku mau. Kapok wis ben. Wah, kau nek kuburan. Bismillah ora. Ora Oh, akeh. cet-cet ben anu. Tapi apa kayak mutok kae. Yo suwi ra. Ngombe sprit oh enake. Sowo Sowo gerek ya. Ini kita tapi bedino nih ora enak loh. Ora oleh. Bedino. Lah isik sitok Coca-Cola ning kamar. Ben awak. Awet. Sebodo kanggo Besar sebodo kae. soalnya. Sebodo. Besar. Kanggo suguhan besar. Kanggo sebodo wis. Ngombe perayang. Ngombe. Ya papa. Apa dombe? Papa bego. Tak sok nek lho mbok bego. Jahat mbak mana ada. Nah toh, arep ora? Jare murah. Ngono tak idoni nggih. Jahat kamu itu. Emoh, arep aku. Wis, seprite. Urung sarapan ngopi sprit piye? Iki aku metu sego gaplek ning pasar sekarang. Endi? Sego ras. Iya kok adomen to. Lah aku Kowe yo. ngapeli mantan weh. Yo. Heeh. Sego gaplek 3.000. Isi lawe apa? Ya pulpen, foto anu wis. Iya iya. Kok 3.000 lho ngarono. Sego gaplek. Sering. Berarti ora wi. Aku lho sego gaplek lho sing enak ya deh. Kan sego pecel wis oke kene. Bakul. Sego gaplek goreng, sego gaplek ulupan kuwi terus jagung ngono kuwi piye kuwi. Iya. Sego jagung gorengnya ning ndi? Boleh napa mboten? Wis. Nek meleh 6.000. Wes iku mlebung utenge Gusar apa iku? Wis. Ndi wis ora apa-apa. Karo botok ning isor. Oh, berarti makanya karena saiki. Jangan obat iku tak delok Lah kowe mak itu ya. Iya ketok ya. Dikirim ae guys catering bedino aku. Gak masak catering. Ngono lho, Mbak. Ya kok Catering. Makane. Lah duwe mak, sing masak sapa? Aku. Lah makmu ra mbok catering, aku tak catering. Ku mae nek kon masak ki telepon pokoke. Ki masak apa? Ngono. Jiblek aku pokoke nek kon masak. Ku masak ngono. Ya ora apa-apa, mbok mulo nek kerjane ning sawah, panas-panas. Masak ngene bingung. Masa to, Kak? Gak Mesti iso. berkonsep masak apa ngono? Gak iso. Ya Allah Gusti. Maksudnya kono ki pada tak tinggal ngono kan ada anak masakne ya. Jangan tepe. Ya Allah ngono ta? Jangan asem ngono iki. Walah. Ngono ae penting enak panganan ya weh. Wis oke guys, entek pirang menit guys? 17. Wis oke, makasih sudah menonton. Digenepi 20 menit ya guys. Ben gak anu, ben gak nantil lah delok video iki. Ki mengki aku lagi tangi melek guys. Terus harus meneh. Gak, coba gue marah gue buirna top nganu kok nyanyi. Dari nek sing gugal, loro tangi jam berapa? Jam 11 lho, Lah men. kuwi nyapa ora gugah. Padha turune kabeh kok. Ben seneni buirna yo, ben ya Bu ya. Ya Mah ya aku mbok seneni ya ben ya Mah. Tadi yo wis bablas adus, terus nek tamu. Yo wis deh. Enggak jajan Pak Pikep dadi rayan ning kono-kono. Yo kutu PKP dirain ning anu ning gunung-gunung iki kutuke.
Ayo ngeprank Caca. Wis bawa ene bayaran Caca. Iya. Oh, Sesuk kon moro. Apa engko? Apa saiki kon moro? oh Mbak Neni cek ning kono. Jadi sapa lek mulai? Mbok. Dan kon mlumpuk, iya tau so apa sesuk apa piye? Mbok sudah mulai burung itu. Lah yo kon mlumpuk, guys. Duh tak mulai nang vlog kan gak delok paling. Go anu. Tanggapan tumpane pick up kabeh. Ben mewacak apik-apik mending-mending lah ayo. Iya. Iya. Oke. Tanggal 12 sih lho. Anjing. Yang udah bisa direbe. Kan ngerias toh. Tanggal 13. Tanggal 17. Oh kabeh ra melu kok lan. Wah. Saya malah usah juga. Kok nek magetan ono Pak pick up kan. Mutah cecek sama gua. Ning ndi to? Neng perbatasan Magetan, Iya, takaran. Takeran. Sopo? Magetan kok takaran. Gitu. Ya. Wah, ndi? Lambangan. Dudu rumah ini anu. Ndi. Itu ngampel. Ngampel takeran ku, lor guna aku. Takaran. Kolor gonamu. Ngampel rumah ngono. Iya toh. Engko dikek suguhan. Ora nek apa-apa. Lho, Suguhan wit jambu ning kidul omah golek dhewe. Jambu kok nek gitu rumah itu piye konsepnya. Lah iya, sing nggone sapa omahmu? Kontrakno ae lho, Bu. Tak gadekne kok. Kok ya pinter men. Ulah kamu ya, Liwi. Yo wi. Pusing aku ngrasakne. Ulang-ulang deh. Gak. Aku kok ngulang ngono. Lah piye? Gadek niki nggo tuku son apa? Oh, Bali kok nggo tuku LC kok. oh, ya ora apa-apa, ya bego penting seneng. Iku ya. Heeh. Kuwi kepuasan wi. Yo an. Ngitmu. Kuwi kepuasan gak apa-apa, Bu. Tak dukung. Cuman barang elek-elek terus didukung kowe asine. Tak dukung, Bu. Tepuk tangan. Sudah selesai guys, wes ngono bladrak. Iya guys. Wes, makasih guys balikan nggih konten apa ya karena makku apa nggih konten apa Pak? Ayo Mas. Jalan-jalan dia. Ayo bapak ta. Kirim tamu ta. Gak, kuwi mampak-makku ya apa ndak dolan engko nak. Ngono. Dino lo ayo. Nah, kamu. Nanti iya. Iya. Ayo guys, dolan yuk guys. Timbang kayak apa ya? Ayo toh. Ayo tuh duit lah guys. Oh iya. Kena gue tuku bensin. Ya, ya, Tapi apa kok makmu aku tak mbah mobil sih. Lah iya, Bung, nek wong urung telepon. Nang ditelepon sik nek ngono. Tinggal sampe. Wong piro to? Tapak Pak, pick up apa piye? Bung wis kan motoran to, yo Mbak barang to? Kok jual. Satu Pak no truk gandeng. Oke guys, makasih sudah menonton ya guys. Dadah.